Bundai Akila, Bundai Ulfa Ayah Levino, keluarga besar Tekong, Ayah Gio, Ayah Gio, Ayah Awan majikan, Mondi Ayah Gio, Maria. Lung kasi, sino lung kasi, Papa Gio, Papa Gio, Papa Gio, tapi kula bisa Papa ning dhuwur sajadah kanggo sing duwe lagu tim Asun hubungan cinta searah kaya kesiksa sampean wong sing tak pilih wadone plisiji coba nerima peran ning jero cerita silakan segala kula percaya endingnya bahagia NS Project Mangga, Bel Audio Timbot Mengo Dalan-dalan sebelah sini siapa aja ibu Mimie Nunuk bos bebek Mimie Nunuk bos bebek Nunuk Mimie Nunuk Nonok Mimie Nonok bos bebek Mimie Nonok raga sing ana likaro rasa wujud bisa kesanding tapi ora atine keding majikan kalong malang tulus cinta dianggap langka ora pernah keterima waktu tiba sapa sing mapa puter balikan yen masih ngarep ning kanan muga bahagia anak doa sing wong kecewa hubungan cinta searah kaya kesiksa sampean wong sing tak pilih ati ningali nyoba nerima peran ning jero cerita karena kula percaya endingnya bahagia Tekong Sugis ini bagus Mama Reda dilanjut maning siapa kana ibu kita majikan Wong Arnet terus Wong Arnet ibune Telia raga sing ana likaro rasa wujud bisa kesanding tapi ora atine keding Mama Pelia Mimine Pelia Mimine Pelia tulus cinta dianggap langka ora pernah keterima waktu
ayah awak, ayah awak, ati ayah awak, ningali ayah awak tuan nyoba rumah. nerima peran ning jero cerita karena kula percaya endingnya bahagia. Apa maning lagune Bu? Apa maning Bu?